baik tentunya Yasin Fitri, terima kasih kepada panjenengan semuanya. Wabillahi lebih kewal rawuh, lebih kewal hadir. Diucapkan selamat datang sugeng rawuh kepada panjenengan. Tartamtu iri kalian beri kompok bilih saking ingkang ngembugati genyo alam pirawuh panjenengan Zandika sami kirang nuju prono ing penggalih mawantu-wantu diageng aksomo ingkang rinangkungaken. Atur sebatan lipur saking perkadang laras asih di kamar video audio kebareng aturaken ada Liajeng Irma laras asih. Kurang dia. Diramake jaranan. Aku kelingan pas ada Sudiworo isine iki perlu nungguin jaranan iki. Jaranane Kombo Sufi. Niki jadi paling campur sari ya. Ngaten nggih, monggo. Campur sari katuran kagem panjenengan sedaya ingkang nembe rawuh. Semoga katuran kula bedheng wis mapawahan prasaja nggih. Kebareng mugi syukur mugi keng putra kinasih kenging mangun budrayan tebih saking Sambikala. Nggih, amin. Amin. Yang niki sudah grafiak sumana ya, Mas. Nggih, sampun bae niki. Oh, Bapak niki wonten Bapak niki nek jangkirane hiburan selalu itu ngomong. Betul. Targa ini wangi wangi rendang nih. Amin. Amin. Sawan nih, oh, udah laras asing ya? Hamba kesupen dan itu. Jadi ngomong apa? 0877551909. Kurang kasih ngomong kantong ya. Oh, sabar. Oh, nggih, awet timur lho Mas. Pokoke dadi seneng guyon. Nggih. Oh, sak meter gitu. Nggih, saya dhuwur. Nggih. Ampun sopi kan dong. Bolong dosa pirang segede. Lah sik berkah lah. Seni iki tetep seneng. Nggih. Nggih. Tunggu sono. Nggih, amin. Amin nggih. Asik.